aku ki ora seneng tenan Kang Mbok. Aku gak nek dipaksa kuwi Kang Mbok. Iya Yai. Aku dhewe ya urung kepengin duwe bojo. Nang dhewe kok dibapake ana ing papan kene. Lah terus awak dhewe iki kudu kepiye to Kang Mbok? Arep apa piye wae, aku emoh lelati karo Kanjeng. Piye ya banjur kepiye awake dhewe iki engko. Mungkin mboten ngertos Kang Mbok. Wong senengane wong kebojoan kuwi lak ya kudune duwe rasa tresna to. Aku sarujo karo sampean. Kaya urung kepengen duwe bojo ngono. Kepengen. Pripun lurae? Aku nyawang waito karo payungan. Puyengan, puyengan. Payungan, puyengan. Puyengan. Saiki wis saya lemu nggih. Waito lan puyengan. Apa? Kepiye sakwise kowe manggon ana ing Taman Blambangan? Surasane rak ya seneng. Ana ing Blombongan kuwi apa-apa ana. Blambangan, blambangan, Blombongan, blambangan, blangan, ngan, blambangan. Blombongan. Yon Kula lurae, sawangan calon garwaku. wangge sansaya lemu, Sing sitok wis ketok teruk. sing tunggale kok garing niku. Pembagiane ora rata. Kudune kowe seneng mapan ana ing taman kene. Sing disenengi apa to? Ora seneng. Banjur Sakwise sing kowe kudu mapan ana ing kepiye? taman kene. Aku kepengin ngerti kapan anggonmu bakal ngladeni karo aku payungan. Puyengan lurae, Eh? puyengan. Puyengan, puyengan, Yengan, kan puyengan. payungan. Pokoke kula mboten purun jenengan Dipati. Wong ngladeni kakung kuwi rak kudu pawitan tresna to. Wong Iya. aku ora tresna kok. Kon Kowe ora ngladeni. tresno ki mung urung kulino. Engko nek wis kulino suwe-suwe kowe tresno. Piye Kang Mbok apa Wis jenengan wae apa Kang Mbok gelem ya. Emah, aku urung kepengen lelati karo Ayo karo salah Kandamu siji. piye to Kang Mbok? salah siji kuwi ya entuk sanga. Entuk sanga ora apa-apa waton kowe gelem ngladeni aku. Aku durung kepengen ladeni kakung kok. Gelem ya. Kowe wae ngono. Mboten Kang Mbok pun jenengan mawon lha apa jenengan ngendikane pripun to pun jenengan mawon Kang Mbok. Mboten. Ora sah rebutan gentenan wae. Niki mboten rebutan. Kula niku mboten purun kok rebutan pripun to. Kula nggih mboten purun. Kula lurae. Tekek lu rek buntute ireng. Napa niku? Najan tuwek aku ya isih mempeng. Ah, nggih. Wis Kang Mbok, wis. Kang Mbok dhisik wae. Wis karo Kang Mbok dhisik wae. Ayo apa-apa. Iya to iki. Yo. Iki rasa bae kawan iki. Jebule nggih purun. Sakjane gelem. Ming etok-etok ora gelem. Ora kok. Kok boten Ora sing kok. lemu mawon le. Gathuk niku. Sing lemu mengko keri-keri. Oh, nggih. Nggo mindro. Pokoke kula
gelem ya. Mboten kula mboten tresno. Ketaman lah roas maar. Iya iki Kang Mbok. Ayo Kakung mlayu endi Kang Mbok? So wong maan Atos-atos lurah. Ayo, Nggih kula. aku arep idu. Oh, nggih. Panjenengan niku tindamun kados ngaten kok ajeng. Aduh, piye iki Kang Mbok? Mulai. Ini banget. Adipati kok kaya ngono. Rawangun-wangun ya Kang Mbok ya. Dasar rena gapo sana katon maane Banjur awak dhewe kelakon duwe bojo tansah banjur alami Yon Kon Lakuwe ae. kaya ngono lho Kang Mbok. Apa iya Sikilku duwe bojo kemang. dhewe? Kersanipun pripun? pijeti Ah, nggih. Iki niki sing pijeti. isore Oh, ngisore riki. Nggih. dilencengke Ah, pun mari. Netra kaca lindri tansah iso gawe iki meso Ah, kecemekel iki niku. rada Sajake empuk niku. iki penitine kecangkol Ngendi rae? Iki Pripun lurae? sak yahene oleh pindho Wah, nggih. Jan toji. iya kodhoke kalung kupat Napa lurae? boyok sing ora ku Wah, nggih alon-alon mawon. iya Kelapa muda sak pama ya nono anggan anjan jon Pripun lurae? iki kapan Wah, nggih. Lakon kok dadi Ah. Aku semono uga. Umpama kelakon duwe bojo kae, banjur anak-anak apa aku? Dadi apa rupane yo Kang Mbok yo? Gilani ya. Gilani, pokoke aku wegah aku. engko nek perkara anak kuwi gampang sak metune apa ditampa Banjur tak metune pripun ta? ya metu kodhok dimomong kodhok metu cangkrik dimomong cangkrik Kanjeng Adipati. Kula lurae. Aja karo aku. Nggih. Kowe nyawang calon garwaku kok mah kowe semelenger kan. Nggih lemu niku lho. Apa kira-kira kowe yo ada mau? Ah, nggih. Nggih purun nek kalih sing lemu niku. Kanjeng Adipati. Ampun katon ngaten to Kanjeng Adipati. No. Jalan rayan so koku Mai tolan kuyengan
wong ambekane wis kempis-kempis, indake wis ora jejeg kok arep duwe bojo loro. Kowe gawe gelo atiku. Ayo Kula lurae. wae to puyengan dibuang nang awas Purulingga. Nggih monggo lurae. Ayo kowe kudu gelem tak buang nang awas Purulingga. Sing padha ngati-ati. Awake dhewe iki kira ning ana regol kepatihan. Nggih. Lah nggih kula niki gumun. Gumun piye? Regol semene ambane, semene gedene. Iya. Kok ora ana lawange. Oh regol kok ana lawang iki to? Nek dhewe niku ten desa kandang kebon niku ambo ana lawange. Ya ora ana wong kandang kok ana lawange. Niku napa sing diseret ana rene niku? Oh niku selarak. Selarak. Oh ning udu lawang. Kudu. Ora ngene lawang. Iki ki nang dalem ing kepatihan kok tak padake karo ning Palur. Lah wong kula niku karo saka desa. Anane uripe ya ming karo kebon sapi, ngetine ming kandang karo Aku niku nggih tiyang gunung. Piye? Cerak lutung adoh warung nggih. Pengalaman ming ngaten iki. Nek kowe sik tak urus iki. Kowe matur karo baguse kowe wong gunung. Heeh. Cerak lutung adoh warung. Aku adoh lho. Aku warunge terus lutunge sapa? Aku lah sowanane Kowe iki soal. ndara menika ki saking gunung. Nek matur ki sing bener. Padune iki ngarep nek kaku lutung kok. Ah, kowe muni. Kowe muni cerak. Kula niku saking gunung niku kula. Ah, cerak lutungmu sapa? Lutung Aku- tengalas niku mboten lutung Lah nek sampean. kemarin ndidingi lutung ki ning aku lho. Aku syukur. Boten. Pokoke syukur kowe. Kalau ndara lah jenengan mboten lutung to. Iki awake dhewe aja nganti padha Ingkang nglewakake kewajiban. Sing prayitna, Kowe- sing jeneng jaga regol niku nek mangke ana telik sandi mungsuh teko. Kowe rung ora? Lho, Wingi ngendikane Ndara Patih kae. nggih mireng, ning mboten genep. Sapa wae sing arep mlebu ning dalem kepatihan. Wah, nggih. Pripun? Ora ngasta tapak asta. Utawa tanda tangan, Reki ana patih, ya ora bakal oleh mlebu. diparengake. Sapa wae. Iya. Sinten mawon? Sapa wae. Sapa wae ora Lanang wedok gedhe cilik. Lah iya, Wah, niku cocok. sing ngacak. Nggih. Monggo Majapahit lagi ana. Niki kula prajurit niki sakniki. Iya. Jaga regol. Atas pundi Kang Mas? Ini kewajibane awake dhewe sekarang. Saking kewajibane ana kepatihan. Monggo. Tanggung jawab kula kanjenengan sampun rampung sak menika. Kundur wau wonten ing ngarsa dalem romo. Monggo Kang Mas kundur wau. Dasar wis sayah Pak. Ayo nggih sami kelan kula nggih sampun ragi luwe menika. Hop Monggo, hop hop kundur. hop. Hop. Ora kena. Ajeng tindak pundi? Ajeng tindak pundi? Kowe durung ngerti aku. Ah dereng wong kowe kepethuk gek niki kok. Banjur sapa kowe sak lho? Kula prajurit anyar sing jaga regol ampuh tur ireng. Pripun? Sijine iki Niki, kakang kula padha ireng. jenengmu po sapa asline? Kula. Iya. Lawas napa anyar? Sing lawas sapa Sing sing sapa? sing lawas wis mampu. Sing anyar dereng gawe. Asma kula Semari Leloro Asma. Nggih. Jeneng kula Sabda Palon. Niki Jeneng kakang kula Naya Genggong. Banjur Panjeneng sing bagus kuwi. Kula Niki- Damar Wulan.
Panjenengan tindak pundi? Ya, ditepungake bae. Nggih. Aku Raden Layang Seta. Raden Mas Layang Seta. Menika? Layang kumitir. Raden Mas Layang Seta, Raden Mas Layang Kumitir. Panjenengan kumitire sampean setane ngono ta? Setan Malah setan dengkulmu. nyetanke Kakang Mas kados iki. Lho, padha Pripun karo- to niki? Lah ya bener. Lah niku laya baguse layang kumitir. Kang, ya, Ha Kang. niku kumitire niki laya setane. Nek ngono kuwi padha karo nek aku demit ngono ya. Mboten, Mas, dimirengke to. Nek layang kumitir niku laya kumitire niku. Layang seta nggih sampean setane to. Ya sesuk diumumke ora layang setan ning layang demit ngono wae. Bagus kok nesu. Lha sewu. Panjenengan menika badhe tindak pundi kok wonten sak ngajipun regol kepatihan. Apa kowe adi anyar ning papan kene? Injih. Kula adi anyar dawuhipun Ndara Patih utawi Paman Patih Haryana Gender. Sebatun jagi wontenipun regol ing kepatihan. Ya prayogakno nggonmu jaga rene aku kewajiban wis rampung, aku bakal bali. Lho, mangkiri. Mboten kena. Mangke kriye? Kok panjenengan badhe kondur panjenengan menika Den Mas Layang Seta, Layang Kumitir. Aku ki putrane Rama Patih Lu Gender. Kowe mung abdi anyar. Lah injih, kowe wong desa ya? Injih, kula saking Paluombo. Ketone kowe wong desa sikilmu nedak-nedak. Wah. Mbakane niku beda. Ana bagus-bagus kok sing kiwa jendike ming papat. Lho, kok apa kepiye? Sekawan. Ah sekawan detung. 1, 2, 3, 4. Oh, lah si iki Niku laya jempol, Mas. bener katimbang wong edan. Ah. Nuwun sewu. Panjenengan badhe kondur wonten dalem kepatihan. Namung ngasta tapak astanipun Kang Rama menapa boten? Lho iki omah-omahku dhewe kok nganggo tak apa asmane Rama. Lho menika pranatanipun gawuhipun Rama Penyandalem. Sinten kemawon ing badhe mlebet wonten dalem kepatihan menawi mboten nganti tapak asta mboten saged. Damar Wulan. Lho, liyane aku karo Dimas Layang Kumitir. Nang aku ki putrane Rama kon enggak tapak asma asma. Lah ning menawi mboten ngasta nggih mboten dipun parengaken. Jalan kawontenan wonten ing Majapahit Titiwanci menika nembe peperangan ageng kalian Blambangan. Damar Wulan menika malah dados pepalanggen kula badhe wangsul kalian Kang Mas Layang Seta. Iki jedane mungat golek perkara karo awake. Lho kula mboten ateges golek perkawis. Namung menika kula nindakaken kewajiban menawi kula lirwa, kula ingkang nampi pidana. Niku ki nindakake barang bener to, Mas. Perkara tapak asma mengko ndak aturke marang ngersane Rama Patih Lu Gender. Wis saiki sumingkira aku arep bali. Mboten saged. Monggo. Mboten saged. Dadi kowe mepalangi to, he? Ora apa-apa. Jenengan sampun jempalani dhateng kula. Kula menika nindakaken kewajiban ingkang boten enteng. Sing tak jempalani dudu kowe. Wong tumindakmu sing kurang tata. Kula ugi badhe wani dhateng panjenengan. Sinasa panjenengan putranipun Paman Patih Haryana Kendar. Yen ngono kowe ning kepatihan kowe adol gendong kowe Damar Wulan. Nggih, monggo. Yo, rai ngaten pun teter. Kula napa candhete. Ngatos-atos, Gus. Ngatos-atos. Ada. Saniki nek wani jen do ijen. Oh, nek wani jen do ijen. Nanti sumpah. Godahi. Ayo. Iya Kang Mas. Ijen do ijen. Ijen do ijen. Hei, kok sik ijen do ijen. Kok ijen kepiye? Sampeyan ijen do ijen. Ayo. Ayo, maju. Wes, Kok sik ijen do ijen. Ijen kowe iki kono. Ijen do ijen. Ijen do ijen ngoten lho. Ngentek-ngenteke wektu kowe, he? Sampeyan kono aku kene. Dimas Kumitir.
Kowe maju Rama. Saenipun dipun kruyuk mawon Kang Mas. Menawi mboten dipun kroyok kula kinten Damar Wulan niku dados pepalang kula lan kapinten. Bener, Kandang. Ayo dipun kroyok mawon. Heks! Heks! Bos! Heks! Oh! Ampun dipun kisah. Niki tangan kula dereng kanggo. Urung kanggo kepiye nek ra kanggo digethok wae apa piye? Niki dereng nenten napa-napa. Iki ana kok nyupaduk ning gegejek. Umpama Rama ora rawuh ning papane tak betot ilatmu. Kula umpamane niki wong ijen do ijen kula mesti menang. Dasar kowe. Ayo Tak kruwes tangkemmu lho nek kowe iki wae meneng kowe iki meneng. Dimas, ana apa lho iki ana apa? Nika lho Kakang Mbok. Kula menika badhe wangsul kaliyan Kang Mas Layang Seta. Damar Wulan menika dados pepalang nggih kula badhe wangsul Kang Mbok. Leres ngendikanipun Kang Mas. Damar Wulan dadi pepalang kuwi. Kula mboten dipun keparengaken mlebet wonten ing dalem kepatihan Kakang Mbok. Dipun keparengan mlebet menawi kula kedah mawi tapak asmanipun Regana Pati Lugendeng. Lah ya niku ora ora gelut meneh. Kono gelut meneh kowe. Kula menika ora putra panjenengan to. Iya. Kenging menapa kok kula kedah mawi tapak asma? Mengko dhisik. Sliramu ku rak ya salah suwijine putra patih. Kok ora duwe tatanan, ora duwe subasita. Kok Kakang Mbok malah saged kula malah mboten gadahi subasita menika kados pundi to Kakang Mbok? Mengko dhisik. Kakang Damar Wulan kuwi jaga ana ing regol kene kuwi didhawuhi karo Kanjeng Rama. Kula mangertos menawi Damar Wulan menika dipun dawuhi kaliyan Kanjeng Rama. Ning kula kaliyan Kang Mas Layang Seta menika badhe wangsul wonten ing saklebetipun kepatihan. Mengko dhisik. Kakang Damar Wulan kuwi didhawuhi sok sapa wae mlebu ana regol kepatihan ora dikeparenake yen ora ana tapak astane Kanjeng Rama. Aku mireng dhewe kuwi. Senajan to ngangge tapak asta rak saged mresani kula menika sinten Kang Mas Layang Seta menika sinten putranipun? Sapa sing ngerti yen sliramu kuwi putrane Kanjeng Rama? Damar Wulan yo ora ngerti. Cukup. Menapa mboten dipun paringi mangertos menawi kula kaliyan Dimas Layang Kumitir menika putranipun Kanjeng Rama. Ning sliramu kuwi luput. Luputipun ngen putih. Ya luput ora gelem melu peraturane Kanjeng Rama. Peraturan kepiye? Peranatanku kuwi sapa wae sing mlebu ana ing regol, mlebu kepatihan kudu nggawa tapak asma. Lah, Oh, yen ngaten kula kang Dimas Kumitir menika lepat girene mboten mawi tapak asma. Sing muni luput sapa? Lho, panjenengan wau gadhah pernatan sak sintena ingkang mlebet wonten kepatihan men mboten mawi tapak asma dipun anggap lepat. Nggih mboten. Nek ora putraku sing bagus, sing Mangke bagus kaya kowe kok kuwi. Kanjeng Rama menika kok njuk wola-wali lho. Iki Damar Wulan sing dadi perkara Lah iki. kok saged boten Kakang Damar Wulan boten lepat kok. Lho iku adi-ajas pon. Panjen aku nindakake kewajiban jaga ana ing regol. Sapa wae sing bakal mlebu ora ngasta tapak astane. Paman Patih ora Iya, aku sing dawuh. Nah, panjenengan ingkang dawuh. Iya. Lajeng menika Dimas menika kok boten saged Kula ora mboten klentu menawi Ora Dewa sing kersanipun. karo iki kowe ora nggawa tapak asma. ning ngaten Rama. Iya. Perkawis menika kula mboten trima. Mesti menapa? Kula sampun gebaca dipun tonyo ae kaliyan Damar Wulan. Ditonyo. Ditonyo. Kleru nek kowe nonyo Ah, putraku. boten lepat. Kakang Damar Wulan menika boten lepat. Rama. Kula nggih mboten trimah Damar Wulan sampun jempalani kalian kula. Kedahipun piyambak mboten Ora trimo kepiye. Njur sing dadi kersamu kepiye wis? Hah? Damar Wulan dipun Dipun Procot. kepiye? Dipun Procot procot. kepiye? Ngaten, Rom. Dicopot. anggih dipun copot. Procot. ngaten nggih. Rama. Perkawis regol ingkang jagi kula kaliyan Dimas Kumitir. Oh. Menawi Damar Wulan kok dipun dawuh supados jaga regol menika mboten wangun. Wangunipun dados pekathik.
Rama ora ngerti piyambak. Iya. Menawi kula menika gadah kuda. Ya. Cacahipun 2 lajeng Dimas Eh. Kumitir menika Kalih 2 kalih dados dosa kok ngene? sekawan. Oh, ora ngono. Kalih dosa kok ngene. Dados 40 jaran. Iya. Sanipun menika supados dados pekathik ngeretaken jaran. Kula mboten Ning saged. ampun ngantos jaran ora kudu lemu, ora kudu kuru. Ora kok angel temen. Ora entuk kuru, ora entuk lemu. Nek mangane iki oke ra mesti dadi lemu to. Ampun kokean anggenipun makani jaran. Piye Damar Wulan? Panjenengan menika lho Kanjeng Rama. Nuwun sewu. Sinasarat ingkang kados pundi kula sagah. Nah, bener. Iki murih tentreme kahananing kepatihan. Injih, Aja nganti ana kepatihan kok malah tuwuh pating regejek. Saru dilokke para kawula. Nah, Kanjeng Rama menika lho kok Kakang Samarulan dados pekathik to. Ora apa-apa. adi ajas mor. Iki murih tentreme kahanan. Panjenengan menika ingkang lepas. Sing bakal nglakoni aki aku. Siramu ora kena kaya ngono kuwi. Kanjeng Awong sing nglakoni nggih sago kok ngene enggak legok kaya wong. Nggih pun yen ngaten kula titiwanci menika badhe nindakaken kewajiban. Kula sagah. Ning welinge putraku aja nganti lali. Injih. Jaran ora nganti ke Lemon. lemon. Aja nganti kekuron. Nah, kowe kena abdimu loro sabda palan karena dongkong kuwi ngewangi kowe supaya ngarit. Yen ra gelem ngewangi timpal wae wong loro kuwi. Niku Sepisan malih Rama. Ora entuk uru. Rama, Piye. panyuwun kula sepisan malih. Heeh. Menawi tukang ngarit kok agamanipun mampir kados mekaten menika mboten pantes Nggih, mboten Rama. pangun nggih. Oh, iki kok tekan nggon ageman barang ambuk ya seben. Tukang ngarit menika namung agemanipun ngangge kaos. Mboten kok ting gelmebyar ngoten niku. Nah, niku Anjih, Gus, kedah paringipun dipun- tiyang sepuh kula. Niki sandangane didadeli niki. Sago apa ora? Nggih kula sagah. Iki murih tentreme lho, Ger. Murih tentreme. Murih tentreme to, Ger. Kowe kok aja gawe sedheng bapakmu to. Aku kelingan biyungmu. Aduh. Injih. Iki murih tentreme. Injih, Sandangmu dicopot. Dicopot. Kakang diterima-terima Dicopot. ke yo Kakang. Kula kedah nyopot menika. Iya, kabeh dicopot. Bapak Gus. Pusaka ampun ngantos. Nggih. Apa welingi bapak apa welingi? Menika pusakanipun boten pikantuk wal saking badan. Oh, nek kuwi pancen dadi welinge bapa ya ora dadi ngopo ning sandangan. Murih tentreme Mangke kepati. kula copotipun wonten klebet kemawon. Ra iso. Saiki sak menika. Iya. Lho, Alah Mas. Nek terpingking Pernatan, iki pernatane Kanjeng Rama. Kantun kantun Damar Wulan menika kersa menapa mboten menawi mboten kersa sampun. Nggih, Kene kene wangsul sagah. Damar Wulan kuwi gelem. Gelem Dimas. Gelem Ojo Dimas. tak Sabar to. Kula menika sampun dipun iya. jempalan kalian Kula Damar saged. Wulan. Ning kula mboten saged ngiculi dhewe niki. Abdimu kok nggopo? Nun, Kakang mbok Men enten tangan sabda kula kula dewa niku lho. nang nguculi gatelen anu kesemu Dewi mawon sing nguculi. Lho kok Nggih, tangan kula gatel. Ha kesenengan kok Damar Wulan. yo ora dadi apa-apa. Niki gatelen makin ndak nular. Wis yo Kakang sing ati-ati. Sampun, menika sampun kula Kok klarake. Mbok ya dias. Iki Kamu pun kajenge gadane Damar Wulan ngoten. menika Ah, iya ning aja njuk semeyah-piyah. Niku tumretes emas to mriku. Nah, rak ngono. Nggih, Wis yen go ngaten, digoyo. sampun kula- Aja dadi penggalih, aja Mboten, dadi mboten, atimu. Ora teges aku ki ora tresna karo kowe. Injih. Ning iki murih tentreme. Kula pitados pangandikanipun paman. Iya, Niki nek nggen kula wong pun elek kabeh mboten didadel to. Ora kanggo. Klebu wong loro kuwi ditetel kabeh kuwi. Ayo. Niki wong wis elek. Dicopot, gelem ora? Dalem Dicopot. niki Wong arep kok Pakai kaya- apa? Sampun paman Iya, ya sekono ya sekono wis to Dimas, wis. Wis to Dimas, lehmu. Ojo kaya ngono tak Dimas, sia. kula menika putra penjenengan kok Dimas pripun to? Ah, iso Anu to. artane kantun. Endi? Wau enten mboten. Piro? Dalem Piro? saontene. Wah mengkere kowe iki. Yen ngono, awake dhewe sah Ayo to iki. Sampun malah sengganipun Damar Wulan damel kalian kula panjenengan niku awake gak tonyo mo. Anjir. Kowe ra lara apa? Dewas kepirangan Dimas. piyambakipun dados kadhenku Wis kamangka ngene. Terus pun dira. Iki rehne wis kabeh iki mergo aku ki tresna karo kowe, tresna Ampun, karo seru-seru. kowe.
tresno karo kowe. Mbok mawi watu mawon Rama. Iki nandhaken aku ki tresno karo kowe. Nggih. Kula pitados naik Rama persekayan kula. Terus sing ati-ati, saiki ayo nengkanang kuburan. Oh, naik ngaten monggo. Derekaken Kanjeng. Monggo. Tiba sing